Dobrak. Dobrak. Tolong rungokno. Nanging prawadya bala pasur tambur myang suling pepandhen dalutek mewah bandera kakandha warna-warna Indra Triana Sri Kawuryan Man Sengguni pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para sata Kurawa manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar Man Sengkuni numpak mitmini kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta Pamanadyan putra pun Kartomarmaja madhung dawuh paman putra pun Swatamaja madhung dawuh lha Bapak Dalya Cegul rajan keputra pun Durmagati madhung dawuh man kepripun kabari wonten pawastos napa kula madhung dawuh man kula pun Cicitraksi nyanyadong dawuh man pripun kabare wonten Bapak Pari damel menapa man kula nganglungaken jangga nilingaken karna mama papa Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa iki ngene ya Le rembugan jroning masewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul lan usuli sowane Petra kantong bala ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra rekake takon ngalan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana walah nggih man mboten ken kandrung sulun ayo nderek udu napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh Petra Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula entosi Didi Kurawa
Sing kula tenteni sanes para Santa Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Betul, nun. Blokasuta wae Begawan Durna, Bapa Penemban Durna ora priksa menyang ndi lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo Bapa Penemban Durna, aku sing bakal meni mangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampean rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tak krincung sing kaleboke pakunjaran. Gede niku tak pateni Petro. Kagat risang kapirang uri nangkul kirempit kempit dosa ngreknaning bawana welajar ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petro tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula rasa dadak kowe bangga, rasa dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sing karo bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petuk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut. Wani harus Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petro. Minggir kok. Ya. Dawuh Petro, mang mriki.
jajaran Petruk ngobrak-abrik para Sata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nek aku ora tumandang karya, nek aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabing Lalis. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki arep wis kapan? Kok meng ngono-ngono wae. Mati dening aku. Go gatheng siramu wae mo karo apa lho pencak silat mati we ya apa wani karo juragan ayo ora kontal sirah padang kebal rene Gong, Gong. Ngantel jasmu ya. Ora kok. Kuwi ngopo Gong kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Wis saiki ora ana golek minuman wis ora ana. Spiritus tak kaki Coca-Cola ombe. Dilalani. Waduh, payah kowe. Kok kene, Tru? Wis kok kene ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ah ya wis. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang ngeson. Ora tunggusan mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ning arep karo Kartomarma dadak werna-werna. Ora sampe lak trajangi dhewe le. Oke. Dadi ya, Tru. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana ngene ya. Ora ati harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu apa? Pandang brutu, pandang bulu, pandang. Aduh, ngoten aku Tru. Ya wis rasa maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong loro rapi kok dienggo. Ulung sawangan.
sawangan aku. Ora dari nambah to. Nguruke dari nambah. Ya suruhe dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Wah. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sindan-sindan. Ndur sapenake dhewe ora. Arep ngusah-ngusah nang kono. Ben awakmu pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Hati-hati ya, Tru. Ya. Bejah kula man. Petruk seprika-sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, kok rusuk kula mboten wantu musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sapenake dhewe. Lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le, nggih mistaken dawuh Petruk. Mboten manut kan kula ajar. Wis sakarepmu pateni ya kena iki. Ayo, Gage. Arep kowe menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo. Ayo alasan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo Gage. Ayo alasan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dume tak antem ora apa-apa, matamu mlirik kok anggemu aku ya anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe malah suaraku, Tuprok. Rasa melu-melu. Aku gumae, Tru. Sok melu-melu togong ngene. Tuprok. Kowe diantung kok malah hahi-hahi. Kowe malso kowe. Malso. Tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono ya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi koyo diantem kok ingahi Tuprok das matos. Eso, kowe cecek. Halo. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Kalara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng kula. Kula ken males ora gelem males ning matane mejejel. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Enten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Sikile tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Adik, anakku
Tungger satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Mas? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun slumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih lak jotos tenan. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu. Kuwi wujude jaran. Kaya suri merga kowe patutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko paman wong tak ajar to. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning nglakoni pripun gimana? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki ngledhike jamak-jamak. Napa riyen niku derek ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah nglakon. Loro ati. Dene ana ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Aya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah lentek-entekke kempongan. Ngerti sotoma niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sotoma niku ora weruh karo kanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Entah-entah nek patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digecek-gecekke. Petruk kantong bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo sotoma. Ayo. Begawan Durna tandingan legane atiku. Wah, kok iso menang karo Begawan Durna? Bumi langit tangkep Petruk kantong bolong. Tuprok, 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 tuprok. Kono guyu kono. Ayo Petruk. Adu anto sing balong mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponokan masuk legane atiku. Tuprok, tuprok, tuprok. Tuprok, tuprok, tuprok. Bagong meteng. Tuprok. Tuprok. Isih meteng. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petruk ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Tuprok. Tuprok. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ya Petruk. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tuprok, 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 tuprok. Dobrak, dobrak. Tuprak, tuprak, tuprak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran.
kok iso ngerti ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembandurna. Iya. Oh, pancen perat. Ngece karo aku sengkuni perat. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ini ora perat cangkeme. Ini ora bedet irunge. Ini ora perat cangkeme. Bedet Perat. bedet Perat. Bedet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkul atas ora. Lho Bagong ngerti nek sampeyan niku pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan perat. Bedet Perat, bedet, perat. Tetrat. Tetrat. Arat. durung muni. Menenganan. Nggih, nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngecen tendiangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur ning padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Ndak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya, malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken perot ing penggal. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora beto Kyai Perot. Aku kok ya iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Petro ketiban Kyai Cundha maneh ora jeblok ketemu aja tutang. Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Cundha manik. Murub mubiar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ade. Petro. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wokan. Glandeng ning kono. Kelungkung. Iku ngopo to Mas Rono ora mari-mari adus kono. Kita gebyure ndas Petro. Sapa itu? Dursasana. Uduh. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, macet. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wow, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundha manik kene Nenggala. Waduh. Iya, Tru. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiru. Sedih ta, Tru? Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mudah
mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Ambene mujur. Lambemu lah Petro, nun. Saka ndi? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupandasmu kowe. Anggrana sedyanane ana. Tulung sawangen. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentas ki ya terus. Iya. Ngopo Ngastina? Ditut Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa sena 3 sasi nang saka negara Ngastina. Ngamarta? Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Go. Atimu. Aku opo? Lan atiku dadi siji, aku mentahimu. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus Diutus Ndara Abimanyu kok nyuwun Begawan Durna Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to bangkane para Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos manik cacaran sekretane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petro kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki apa to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cenah. Bagong apa? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate kepareng. Nggih. Lah terus pripun? Minggir Petro. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Mlika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten kuwi arep namake Nenggala ki ning jadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka, kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gulung diduwa piye? Mboten nggih. Kalah gedhe. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dilebokke. Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Ah, wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Pandhawan. Baladewa niku gedene sing niki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso tak tiratu mergo lalabuhane Petruk.
Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dodho menika merga labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap negari Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak kok cundhomane? Nggih namung kagem girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil cepet-cepet ya. Iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turun wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Saiki kowe Bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing digdaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ndangu kula kan matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi mengkono kawan batur nanging kae Dewa Ngejawantah. Kae dhisik Sanghyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar iso ngandhake menyang ngendi lenggahe para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta Kong. Oke, ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Ya mulih ya. Kula tak matur Ndara Abimanyu, yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik ana karo Petruk.